Kami kaget rasaning penggaling sun Dimas Cakraningrat saiki wis rawuh. Nggih. Nanging ngene, kene ora ndat sak lakumu sowan ana ing Pendopo Agung Jeporo Dimas. Nggih. Saderengipun matur lepat nyuwun sing pangampunten dalem, Kamas Yudaningrat. Lan kalilano kula ngaturaken sungkem pangabekti kunjuk wonten ngasanipun Kanjeng Ibu soho Kang Mas Dipati Yudaningrat. Saking katebian kula sampun mirengaken surak ambata rubuh pembiyaking para kawula ing sami ngegungaken lan ngundangaken bilih penyandang dalem Kang Mas Dipati Yudaningrat sampun jumeneng sulih sarira anggetosi jumenengipun Kanjeng Rama Suwargi nggih Kanjeng Rama Dipati Malaya Bumi. Pancen bener. Kula nderek mangayuh bagya awit jumeneng dalem Kakang Mas. Lan menawi randhat anggen kula sowan niku mboten nama kula menika mboten bekti dhateng panjenengan dalem. Sarehning sedane ingkang kula tampi menika nelakaken bilih jumenengan menika ing wanci ing badhe tumapak kok malah dumadakan sampun jumeneng wanci menika Kakang. Pancen ngene ya. Nggih. Pun kakang kui menggalihake babakan panggesangan di poro kamu lho. Lamun tau yang mengkone yang jeporo kene ora enggal. Ono adipati bebasane kaya kutuk ilang babon. Gisi gini. Yento suwe-suwe lang kesuwe nanggone kumplang. Ono ing kursi gading indah kaya ngopo mengko panguripaning poro kamu. Lora ngono to. Inggih. Lah yo inggih. Ngaten nggih paman nggih. Inggih. Mekaten Kanjeng. Paman Maudara. Ngaten Kang Mas Dipati. Kula menika mboten cuwa babar pisan kepara malah mangayu bagyo. Lan remen bilih dinten menika Kang Mas Yudaningrat sampun jumeneng adipati wonten ing Kadipaten Jeporo. Malah tiwas kleresan si sandamel kula badhe muncul atur wonten ing ngarsa dalem Kang Mas. Kowe arep matur apa Yai? Matur apa? Awit rikala semanten mestuti dhawuh pangandikanipun Suwargi Kanjeng Rama Adipati Malaya Bumi. Nggih. Sasampuna Kang Mas Dipati Yudaningrat jumeneng wonten Jeporo, lajeng kula ugi kalilan nyuwun wewengkon ingkang nami menoreh. Lan kula ugi wenang jumeneng dipati wonten ing tlatah menoreh menika. Mesthi wae Yai. Ing mengkene pun kakang kuwi tak lilani lamun tok kowe bakal jumeneng adipati ana ing menoreh. Nggih. Angge ngene. Pun kakang ki tresno banget marang sliramu. Nggih. Mergo sliramu kadang karo pun kakang ning yuswamu Yai. Kuwi bebasane durung patut lamun ta kowe bakal jumeneng adipati ana ing menoreh. Mergo apa? Ora gampang kok dadi adipati kok ngereh jroning kadipaten, ngereh para kawula. Mbagyakake para kawula, mulyakake para kawula. Lah ngene Yai. Nggih. Sadurunge jeneng sira kuwi ing mengkene bakal dadi adipati luwih dhisik jeneng sira ngudi ngelmu nyecep ngelmu syukur bagi ana tata praja sak taning kaprajan kowe kudu ngudi kekulang kuwi yen wis akhir dewasa ing mengkene tak keparengake seliramu dadi adipati ing menoreh ngaten Kanjeng Ibu yo pancen bener lah bener bener anane kosek yo dadi iya. Kepareng ibu yo ngemutake karo panjenengan yo. Ribut, ribut. Ngendikane panjenengan mau kabeh bener. Nanging ora ana alane apa kang dadi panyuwune Kang Rayu iki ya wis dituruti wae wong. Lho, metu semono lak. Yudaningrat ya emot to karo welinge ramamu menawa Yudaningrat kuwi mengko ana ing Jeporo banjur menoreh kuwi dadi bagiane Cakraningrat. Kuwi siji sing perlu mbok eling-eling. Leres. Dadi nggih. Aja ganti ana dardah ing antaraning sedulur. Mlinge ibu mboten. Kula mboten lali kok niku kok kula menika eling. Duk rikala semanten Kanjeng Rama sampun paring sabda, "Eh Jeporo, kowe Yudaningrat.
Menure, kowe Cakraningrat. Ngaten mboten supe nanging kula menika tasih ngeman. Umuripun tasih timur, dereng patut, dereng trep menawi to Yayi Cakraningrat menika dados adipati lak ngono. Eh, nggih. Ah menika rak ngedah ngangsu karuh rumiyin. Lajeng nampi pemagangane enggal ingkang dados kangge prajurit. Ah menapa melih panjenengan menika lak nembe enggal dados adipati lah kok arep kembali mbok yo wonten wekdal mangke. Iya. Tenang. Ngono Yayi. Nggih. Matur nuwun sanget awit saking dawuh tembalanipun Kang Mas Dipati Yudaningrat. Ananging ingkang rayipun Cakraningrat menika mboten nawa banding nggih mangsa menika mboten. Nanging wanti-wanti mawantu-wantu welingipun swargi Kanjeng Rama samangsa-mangsa Yudaningrat wis nyekel bawat ning Jepara, Cakraningrat ora suwe meneh kudu inggal jumeneng mesake para kawula. Lajeng ngaten Kang Mas. Nggih. Awit welingipun tiyang sepuh menika ngemu halap menawi kula mboten ngestakaken dawuh kula kuwatos menawi mangke wonten menapa menapanipun ingkang nanggel mboten sanes kajawi panjenengan. Mulang kowe. Tak aturi sareh, Gir, Yudaningrat. Wis tak kandhake ngarep. Pengdi aku wis kawecuk. Ing mengkono iki bakal tak wenehke kowe, nanging ngeman karo kowe, mergo kowe sing timur. Durung pas durung trep. Kok malah kowe malah ngoyo wor kandhamu mulang marang kakang iki piye? Karepmu. Nggih. Eling. Nyuwun pangapunten Kang Mas Dipati. Babar pisan mboten wonten ceceking manah kula kepengin dardah Kang Sarta mancai menapa dawuh dalem. Kula menika namung sadermi. Sadermi mestuti dawuhipun Kanjeng Rama Malaya Bumi Swargi. Menawi menan dalem mboten pitados menawi Cakraningrat menika sampun akhir dewasa. Nyatanipun anggenipun nyecep kawruh wonten kadipaten menika Yudaningrat kaliyan Cakraningrat meh sareng. Pramila saking menika sampun ngantos marwah kuatos kula ugi sagah menika dados pangayomanipun tiang-tiang menika bongkon menoreh. Dene weceh. Yen aku ngrilani kowe kena menjadi adipati. Yen nek pun kakang guru ngrilani ora bakal kowe dadi adipati. Ngerti? Anut ora? Nuwun sewu Kang Mas. Pi. Menawi bat manut menika gampil. Nanging menawi nang dalem lajeng paring pangandika kados mangkaten ing rayi kapulih manut-manut menika ra kedamai dasar to Kang Mas. Lah kados nyatane iku kejadian cilik kok kepiye? Ora kena kowe dadi adipati. Besok yen aku wis ngilani. Gelem ora? Manut apa ora kowe? Nggih. Manut? Apa ora? Nuwun sewu. Nuwun sewu Kang Mas. Nggih. Kok panjenengan dalem buku anggenipun mestani menawi kula menika tansah alit kula kados pundi. Babakan Yuswa Yudaningrat kaliyan Cakraningrat pun dipun kaotipun boten tebih lho Kang Mas. Pramila mbok inggih. Panjenengan menika kula aturi sareh. Sampun ngantos dumados dardah antasipun Yudaningrat kaliyan Cakraningrat. Kowe ngajak dardah? Lho mboten. Kasunyatane kowe ora manut marang wong tuwa. Ora kena kowe bakal dadi adipati. Manut apa ora? Nggih, eling. Eling. Ora. Manut apa ora? Pateni ra manut. Dardah ngantara kami kadang. Ngeten iki putranipun Kanjeng Ibu. Wis sareh lenggah dhisik, lenggah dhisik. Nuwun sewu Kanjeng keparenga panjenengan dalem anyiram tirtaning kesabaran. Nggih. Ingkang sareh, ingkang sabar. Wis tak sabar, sabar kita ada di. Angengeti bilih Pangeran
cakraningrat menika inggih kadang panjenengan dalem. Ibu. Yo nggih. Badhe matur mulu. Kadang mentolo karo kadang dhewe. Yen meruhi kahanan kaya ngene iki jur ibu, mongko padha-padhaan. Yudaningrat yo putraku, cakraningrat yo putraku. Angel sepiro to nek Kang Sriro ki maringke menoreh marang cakraningrat. Supaya ora dadi daredah nggih. Sampun. Menawi to sampun panjenengan niku nandika kula genti sing kandha. Sampeyan pun ngerti? Putra sampeyan cakraningrat. Teko wae randhat. Nek ora ngerti randhat telat. Kabeh para kawula padha sumewa. Bapaken jumenengan menika sayekti. Niku napa dheweke kuwi nganti randhat. Niku mergo napa? Sampeyan. Ya dareng ra. Banjur Kang Slira nyalahke aku pon ibu. Yen ana randhate cakraning rat kuwi, aja mbok go pawadan anggon kamareke manore. Mangger Win. Mesti ngaten sampeyan. Saben-saben kula ngandani cakraning rat sampean gugung dateng cakraning. Sakniko ingkang dados adipati wonten ing Jeporo menika Pangeran Yudaningrat. Ingkang darbe panguwasa menika Pangeran Yudaningrat. Pun ibu ngerti. Saiki Kang Slira jumeneng adipati ana Jeporo. Pun ibu ngerti ibu ki mau nunut nggir. Ngaten. Mang pilih siji antaraning loro. Sampeyan pilih cakraningrat menapa pilih kula? Yen ibu milih cakraningrat. Sampeyan wangsulini. Pilih cakraningrat apa pilih yudaningrat? Yen ibu pilih cakraningrat. Sampeyan pilih cakraningrat. Nggih. Miat, miat, miat. Aku nemoni apa kowe dadi kratu. Lah menika namipun ratu ingkang wicaksana. Dados boten mawas anak kadang lan keluarga. Amenawi perlu Nayaka Praja sing ora sarujuk sing mancai ya kon lunga sisa. Arti itu. Sajake sampean lirak-lirik nyemoni karo aku ngono kuwi. Amboten ora. Sampean sing rumangsa dhewe. Aja kadu ati gedan panampa. Yen pancen duwe kerentek ora seneng karo jeng adipati ki ya karepmu kono sing dikuwasa sakniki adipaten kene iki kanggo menungso dapuranmu iki kaya ngene iki kan. Lah ngece mangsane sing apik dhe po kowe po. Nyuwun pangapunten Kanjeng Adipati. Kapeksa kula kedah unjuk matur. Bilih kula menika salah satunggaling saka guru ing Kadipaten Jeporo. Lan panjenengan menika salah satunggaling panguwas ing Kadipaten Jeporo. Kok benten kalian swargi Kanjeng Rama Adipati Malaya Bumi. Lho, kowe malah beda-bedake. Kowe menawa sik. Ya kena. Lah saiki kawicaksane Kanjeng Adipati sing riyen kuwi ringkeh kok nganggo gitik sada mura kawula ki dawani lho Kanjeng Adipati yudaning rasane nganggo gitik penung kuwi keh wong wani. Eh, ngerti itu? Piye? Aku kuwi minangka seksi. Rikala Kanjeng Adipati Malaya Bumi Swargi nelakake kekancingan babakan tlatah menoreh lan Kadipaten Jeporo. Yen kaya ngene iki kahanane.
Alok ing para kawula kepiye? Kakang karo adhe ora cukup. Syukur. Anggep mopo kowe mulak marang adipati. Malah mancai. Eh, mitramu panjenengan kowe wandi kungak. Kowe sak tumenggung. Wandi marang pangwasaning kadipati. Sanadyan to kula menika tumenggung kula kedah disekaken adil wonten ing Kadipaten Jepur. Adil adil apa? Kan kula sampun mboten ten ginane kekeset wonten Kadipaten Jepur. Piye to? Bola sampean lho malah. Aku lo cengkuyung sampean. Bagus. Hanya wong kula mang jaluk men monggo kok. Ingkang sabar. Sampun mangertos. Simpen singkang nyengkuyung dateng Yudhaningrat lan sinten ingkang boten nyengkuyung kalian Yudhaningrat. Kantun panjenengan Paman Madara. Kan sepiti. Nuwun sewu. Kaparno kula matur wonten ngarsa panjenengan dalem Kanjeng Dipati Yudhaningrat ing Jepara. Nggih. Menawi kula menika estunipun lair batos dados tambak tangguling kewuh ing Kadipaten Jepara, kula ugi dados saka guru kangge jejegaken pura ing Kadipaten. Kowe condong marang ingsun. Inggih. Mekaten Kanjeng Dipati. Pan. Eleh. Dombral. Hei. Siapa kuwi? Ingsun kuwi seneng yen Paman Madara kuwi satuhu tuhu tresno lan tuhu setya marang Kadipaten. Nek kula mboten pitados. Sebab e? Asebabe nek nyengkuyung kalian penjenengan. Aku neng omah ngurung jago wiring kuning. Kusik tau. Kertiwin tuh. Ada sepundi. Kuyen ngucap ojo watot. Ucap nangging ucap pokang mawa watot. Kue bisa ngandak aki aku noing padepuan karang jati kuwi ngingu jago kuwi sing wok ner sing di. Padak ke kula cah cilik napa? Asampean rak sekuton kali Kanjeng Adipati Malawa Bumi. Cukup. Kertiwindu. Kados pundi? Yen ana donyaning pewayangan Kertiwindu kuwi anak Sengkuni sang Maha Julik. Sampun. Padha. Sampun. Nun sewu kan. Motor. Punten dawuh. Punten dalan sewu. Dereng ica saking pangrungon kula. Paman Madara sampun kaweca ing lastinipun. Paman Madara setya tuhu setya marang Kadipaten ing Jepur. Pancenipun mekaten kan. Bagus. Kula badhe neter. Kasetyan panjenengan. Sak menika blak kutang terus terang sampun wonten ingkang dipun tutup-tutupi. Leres. Wonten ing rompokipun Paman Madara. Padepokan Karangjati. Wonten tunggak kemadu. Wit-witan kados kemladian. Tunggak kemaduh ribe bondotan kang mawa wiso. Lamun to ing mengkune ora bakal tak brantas ing mengkune bakal ngubar ana ing bumi ing Jepara. Nuwun sewu. Sampeyan bloko sinten ingkang mapan wonten ing dalem sampeyan? Miturut raos kula kadosipun mboten wonten. Ngaten. Mboten wonten. Nggih. Mboten wonten. Namung semah kula
lan yoga kula. Nah, niku. Sampeyan gadah putra ingkang nami sinten, paman? Anak kula menika kalih. Ingkang jaler menika nami pun Wicitra. Nggih. Kalian setunggal pawestri. Niku. Niku. Mangga, kersanipun Kanjeng kados pun. Kula tak takon sepian ngalih sampun dipun tutup-tutupi. Wicitra mriku putranipun sinten nggih? Putra sampean? Persajan. Menika titisipun Kanjeng Rama nggih, Rama panjenengan ingkang sampun murut ing kasidhan jati. Lah badala tenan to. Ngono ora ngaku. Sampeyan ngertos? Wicitra sakmenika tasih timbun. Tegesipun dereng wonten pikiran-pikiran penggalian-penggalian ingkang ing mangkinipun dateng andheking kasangsayan. Lumutipun. Ya mbakipun ing mangkinipun gayuh marang pangkat derajat ing mengkule bakal kuwasa ucik kadipaten ing Jepara menawi to sampun gedhe. Yen nuwun sewu Kanjeng. Lajeng menapa ingkang dipunanggep tunggak jati kemadoh musuh mungguing cecangklaan Wicitra. Terus lajeng kersa panjenengan kados pundi Kanjeng Yudhaningrat? Sampeyan terus mriku lho. Panjenengan unus saka ligan. Curiga bentuah wonten ing Jepara. Warangkanipun dereng sae namung kayu cendono. Pingin kula adipati ing Jepara utusan dhumateng panjenengan kula aturi pados warangka sing jumbuh wonten ing kahanan menika ingkang mepet wonten rempokipun. Oh Kanjeng Dipati, Kanjeng Dipati, kula tanggap sanepan panjenengan dalem. Wilih kula kedah ngesas tunggak jati kemadoh ingkang wujudipun anak kula Wicitra. Becak nangis raden nampi tindakake menawi saged dipun lirani lironi monggo kula sebelahaken dada kula kula kemawon ingkang kaprejaya. Tamo dianggep anake dhewe si Wicitra niku. Anten bebasan macan le ora bakal kuwowo nguntal gogore dhewe. Lah niku mesti mboten tegel. Siji. Nggih. Wicitra loro kadangku. Nggih. Cakraningrat. Kadang panjenengan Cakraningrat menika enggal dipun ndhakaken sarananing aris. Kita ngaranggah sowan. Nggih. Eh, kita ngaranggah. Rene. Yeah.
Raga. Lagi apa ini? Penjenengan Anibali Kengabdi pun Kidang Rangga estunipun wonten wigatos menapa jeneng Adipati. Tungkanen kadangku cakraning rat ripien kon bali oleh Jeporo. Lamun to ing mengkone Kidang Rangga. Kadangku yang gelem bali tegese bakal wani karo yutaning paten lho. Terang terwaca dawuh panjenengan keparepa kula nyuwun pamit badhe ngayahi jejibahan Kanjeng Adipati. Mangkat to. Irit prajurit ya sing akeh. Sing ati-ati Kidang Rangga.